wonten ing sak ngandhaping gapura puspinajang pajang bleketepe lan tetuwuhan. Antawisipun inggih menika wonten ron alang-alang apa-apa dadap serep tebulung mandira kaluwih lan sak panunggalanipun. Sedaya mengku pasemon alang-alang apa-apa mugi nggih pamangku gati ndhawaken putra-putrinipun tan manggih pepalang setunggal menapa kemawon. Para nringin mandira saged temanten kalih dados pangayoman ing madyaning bale somah. Pondene cengkir gading pantun lan sanes-sanesipun mengku pralambang mugi penganten kalih tansah dipun cekapi sedaya kabetahanipun. Dadosa keluarga ingkang manggih kabegjan, kabagyan lan kamulyan ngantos sak lami-laminipun.